Bapipun awis reginipun lho, Bu. Oh. Pinten pae? Reginipun satak sawi suku rong wang segobang. Kula kurangi benggole mawon. Oh, kurang benggole mawon. Nggih, kurang benggole kantun abang-abang ya, Pak, nggih. Nggih. Nggih, sak wonten niku regine, Pak, di nggih ditawas saking apa mboten, Pak? Pun patokan asli niku. Oh, mboten. Ditingali riye. Lah nggih, ditingali ya, Mbok, nggih. Heeh. Kira-kira cocok pora ya mbak ya? Okay. Oh, oh. Dan kira-kira niki kita pun cocok ya mbak nggih? Ya mun sampun. Sampun nggih enten manuke, nggih sae manuke, nggih wonten leres, doyane pun lengkap, sedaya niku pun mboten nek enten terus pundi? Digati napa-napa niki? Panjenengan tangkep yoga-yoga niki cocok napa mboten sae napa mboten? Tolene nduke kira-kira kuwi sejawa apa ora? Kira-kira apik apa ora le? Sae. Oh, sae. Remen ora le?
Oh, alhamdulillah rabbil alamin ya Allah. Pak, mong dalem. Nek kula nyuwun sewu, niki kula tanglet napane persyaratane dos pundi nggih, Pak nggih? Oh, ya. Ngaten ta, Mbok? Lah, menika bayaran mon dereng kok ajeng tanglet. Lah, ana mong nggih, Pak? Ya bayaran sih kok. Lah niku apa iso kula ajeng kula anu nek mau bakti, Pak. Coba, banyak ki maju. Nggih, ada berkah kali panjenengan, sehat walafiat sing damel, nggih, Pak. Niki kula tampi, Bu. Nggih. Kula nyuwun ingkang beto perawan suci kuwi kangge perlengkapanipun nini kemanten kali nyai kemanten penjenengan beto salap teng kamar tengah. Oh ngapain ya Pak? Nggih, kula tampi. Nggih, terus pundi Mbok? Dewe sae mawon. Sae mawon nggih. Niki sak langsung serahe sing gadah. Oh, lha nggih boten kula beto langsung kok. Gendong, gendong. Digendong. Pun guyu to, Mbok. Lha ora guyu ya ora pantes. Hah? Kok lek menang dare lesu. Oh, lha kok nggih, nggih. Terus niku lanjutane pripun, Pak? Niku wau persyaratane Joko Kumala kalih perawan suci. Oh, nggih, nggih pun sak niki nggih, Pak. Nggih kula saderenge matur mbah nuwun kalih putra kula sak kloron mugi-mugi saged to dados kakean nenek-nenek lak nyuwun kados ngeten niki pun ngantos dadi tetangisan saderenge nggih Pak nggih. Nggih amin. Nggih. Semoga anak kula niku dados kakean nenek jo sampe enten napa-napa saderenge. Monggo kula aturi maca Al-Fatihah sedaya. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin Pak. Kula sadherenge matur mbah nuwun. Niki kula beto wonten kerajaan mriku nggih Pak nggih. Nggih. Niki kula kesane seneng, kesane remen, kula alhamdulillah saged ndamelaken numbasaken cindhi jaluk putra kula kekalih. Mbon pun ngantos sadherenge piyambake nyuwun tetangisan kanu kados tetangga sama putuyung-tuyung sareng kula mlampah Pak. Sampai kesel Pak. Nggih. Tak dereng kula. Mugi-mugi sampunipun iki kesele saged matur. Nggih, nggih. Matur mbah nuwun nggih, Pak. Wong mboke tuku ra di ning ngarep kok e. Lah kok ning ngarep kok ngono nyari dhewe. Sudah punya selalu
agak mundur dikit ya, maaf ya. Berapa rapat sih? Rapat ini pak? Oke. 1, 2, 3.